Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestuwara. Patih Patih Bayu Kenara. Sawise satata nggonmu ngadhep ning ngarsaning ingsun ana ing negara Ngloji Tengara kene padha raharja sak praptamu Patih. Diweji semban kula. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing abdipun Bayu Kenara. Namung parenga kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka. Gusti kula Sanata, Sinuhun Prabu Bel Kedhuwelbeh sesembahan kula diweji. Ya tak tampa. Ora liwat pangestuku tanpa nono ya te, kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula. Sinuwun sembahan kula. Lan tatanan para wadyabala aja nganti ning padha saur manuk jeneng ingsun adya mbabarake wigatining pasewakan ana negara Ngloji Tengara kene apa to sababe dene aku nganakake pepanggihan mongko iki beda kelawan adat ingkang wis pendak-pendak aku nganakake pepanggihan ana ing Datulaya kuwi nek ora kleru dinane mesti Selasa Kliwon. Inggih. Nanging sabab apa dina iki aku nganti kelawan kowe kabeh supaya tinimbalan ana ing Datulaya kepareng paduka Gusti kula Sanata mengko aku bakal sak jarwa karo sira Patih Bayu Kenara ning aku tak mbagekke karo kabeh para nayaka ingkang padha lenggah ya te ngestaken dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Run lasirun Zai. Wonten timbalan ing dawuh menapa diweji. Miji dhateng wiswanipun ing abdipun Adipati Lasirun. Wah. Glelengmu ora jamak-jamak. Ya ming tak jaluk arep kowe wis tak unggahke derajatmu minangka dadi adipati. Lho iki. Ning aja lali karo kahanan sak nyatamu. Apa to sababe nganti kowe tak unggahke derajatmu? Mergo aku mbiji karo wong ki ora kok perkara nggon bondo donya derajat pangkat ora. Ning aku mbiji karo kowe nggonmu setya bekti kalawan panjenengan ingsun wiwit nalika aku bebodro negara Ngloji Tengara kowe nderekke karo aku melu uyung-uyung anyeng kuyung marang lenggahing Nalindra Prabu Bel Kedhuwelbeh. Mula gedhe lelabuhanmu tumrap aku terus kowe tak sengkake ngaluhur dadi adipati nadyan tekan dina iki isih tak golekke wewengkon utawa wilayah ning sing baku kowe wis tak sengkake ngaluhur dadi adipati. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat raharja sak praptamu Adipati Lasirun tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula Prabu Bel Kedhuwelbeh. Pisan meneh tak kandhani nek nganti ora tok gugu kowe tak lereni. Menapa kula nandhang kalepatan. Jenenge iki Prabu Bel ora nganggo M. Bel Kedhuwelbeh. Nek Mbel kuwi tegese kowe maido karo aku. Sewu kalepatan diagung pangaksami sinuwun. Ya ora dadi apa. Prayogakno nggonmu lungguh ya. Lasirun. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Ya. Aku seneng karo kowe iki piyayine. Nyenengake ora tau gawe serik atiku. Mekaten sinuwun. Patih wonten dawuh timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kowe tak kanthi nyaket ana ing ngarsaning ingsun iki ana wigati kepareng kambabarana ing abdipun Bayu Kenara. Kula nedya kangluraken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngloji Tengara Prabu Bel Kedhuwelbeh. Rada nyaket kene engko ndak dina dungkap ngono bakal nampa pengendikaning ingsun niki ngestaken dawuh diweji. Janjane aku ora rembug perkara pribadining Prabu Bel Kedhuwelbeh babar pisan ora. Lajeng menapa ibadi paduka rembag madaning pasewakan.
Ngene ya, Te. Nadyan ngibarate lagi sakyup ing payung parandene nggonku dadi nalindra ing negara Ngloji Tengara akeh sing padha ngundhangake entong negara Ngloji Tengara kuwi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi gemah ripah karta tata raharja mriki apa ing ditandur ana ing negara Ngloji Tengara bakal tuwuh ngrembaka wekasan habiyet poe dadi srana sandhang panganing para kawula mekaten Diweji ya pancen kaya ngene iki negara sing tak karepake apa to sababe negaraku iki dadi negara sugih nadyan negara iki negara cilik ning kabeh para kawula ora kekurangan sandhang pangan kabeh para kawula ora kekurangan bab apa wae merga wis tak wenehi ya kuwi tata kaprajan utawa pernatan negara Ngloji Tengara. Sapa wae ingkang lenggah ana ing Ngloji Tengara, sapa wae sing mapan ana ing negara Ngloji Tengara, ndak jaluk supaya tansah seneng bombong marang wulu wektu negara ing Ngloji Tengara. Ngerti ora kowe artine? Kepareng Paduka ngene. Nglek negara Ngloji Tengara kuwi apik-apike tanahe ditanduri pari. Utawa Ngloji Tengara kuwi apik-apike lemahe ditanduri bangsa tetanduran kaya ta tela lan sak piturute. Mula kawula sak negara Ngloji Tengara kene iki aja nganti nyirik marang dedaharan utawa panganan sing metu saka wulu-wulutu Ngloji Tengara. Inggih, mekaten. Merga nek nganti para kawula iki padha ora seneng karo wulutu sing metu ana ing tanah Ngloji Tengara, terus mangane wae dadak tuku saka kono-kono tegese dhuwit mau ora kok bali marang negara Ngloji Tengara ning dhuwite kawula mau metu saka laladan negara Ngloji Tengara tegese nyugihke wong Jaban Rangkah nyenengke wong Jaban Rangkah mula gandeng kabeh padha manut marang pernataning praja negaraku dadi sugih ning ora kok aku diwenehi dhuwit saka negara manca ora ya merga saka para kawula nggone tansah manut bangun miturut kelawan pernatan negara Ngloji Tengara. Inggih sinuwun. Yen kawula Ngloji Tengara kene iki isane gawe tiwul, ya tiwul kuwi wajib dibanggake utawa gawe bombong atine. Dadi dedaharaning para kawula saben dina. Ngono. Yen kene iki wulu-wetune isa entuk pari, ya pari kuwi sing dadi daharaning para kawula. Tegese upama tuku pari upama tuku tiwul dhuwite ora tekan Jaban Rangkah ning bali marang negara Ngloji Tengara baline dhuwite para kawula kuwi dienggo mbangun wewangunan sing dibutuhke dening para kawula papan-papan kanggo ngolah raga supaya kabeh padha bisa nandhang kesarasan papan-papan kanggo sak pejagong nggone padha ngrembug swijining bab papan-papan panembah papan-papan pasinaon kabeh mau saka dhuwiting para kawula sing ora metu saka jabaning rangkah negara Ngloji Tengara. Inggih. Mekaten sinuwun. Ha iya. Kawula Ngloji Tengara kene iki tak keparengake nganggo ageman sing pancen metu saka negara Ngloji Tengara. Tegese digawe saka negara Ngloji Tengara supaya diagem dening para kawula sak negara Ngloji Tengara. Aja bombong, aja bungah, aja seneng yen kowe nganggo sandangan saka Jaban Rangkah. Selagine sandangan saka Ngloji Tengara wae ora kalah karo sing saka Jaban Rangkah. Inggih. Menapa ing sampun paduka dawuhaken menika saestu sedaya dipun tindakaken dening para kawula. Lah, kanthi cara mengkono negarane bakal apik. Negarane bakal sugih, negarane bakal tentrem. Merga padha ngrumangsani minangka jejer putra bumi, minangka jejer wong sing dilairake ana ing negara Ngloji Tengara, kene iki bumi wutah gedhiye para kawula sak negara Ngloji Tengara. Mula kudu bombong, kudu marem. Minangka dadi piyayi Ngloji Tengara, kudu seneng lan kudu bombong dahar sarta ngagem busana sing wulu-wetu saka negara Ngloji Tengara. Inggih. Diuji menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Lasirun wonten dawuh. Mendonong mripatmu iki dong ora? Pangestunipun mboten. Apa sing tak andhake karo patih mau ora mung kewajibaning patih. Ning kowe ya kudu duwe kewajiban
menehi ngerti marang para kawula sing guru ngerti marang pernataning Loji Tengara. Kabeh entuk padha pampan ning Loji Tengara. Aku ora mbatesi. Aku ora menehi pranatan sapa wae sing mapan ning Loji Tengara sing kepengin mapan ning kene kudu kapercayane iki, bahasane kudu iki ora. Ning kene iki tak wenehi kamardikan sapa wae sing kapercayane nadyan beda karo panjenengan ingsun, nadyan kapercayane beda karo kabeh kawula sak Loji Tengara, tak keparangke mapan ning papan kene. Merga negaraku iki kapercayan sing di wengku dening hukum kuwi ana 5. Dadi aja tok bedak-bedake. Nek ana wong sing arep mlebu negara Loji Tengara, rasa dadak tok takut iki kepercayaane apa. Ngono nek ora padha karo kowe tok kon lunga. Kuwi jenenge kowe ora apik, kowe ora becik. Engko ndak tak copot kelungguhmu dadi bupati. Oh iki Gusti Dawu. Mula kang sangka kuwi dina iki aku mung kepengin banget ora duwe niat apa-apa. Aku dadi ratu ki sirku mung kepengin mulyake para kawula, nentremke para kawula. Gawe seneng para kawula, gawe mareming para kawula. Lho iki, lajeng kepareng paduka tak jaluk kawulaku tetep tentrem ya, Te. Kawulaku tetep rukun. Tunggal cipta rasa karsa lan karyane manunggal tetunggalan nyawiji padha nyengkuyung adeking Prabu Belgedwelbeh. Nek aku ana klerune, aku ana menggoke dalan, kawula tak keparengake ngelikke karo aku. Inggih. Mekaten Diwaji. Mula kang sangka kuwi dina samengko janjane aku nglumpukke kowe karo Adipati Lasirun ki jane mung arep tak kandhani perkara iki. Ben kowe ngerti, ben kowe iso nglakokke peperintahan minangka dadi tangan kiwa tengening Nalendra Prabu Belgedwelbeh. Aku percaya nadyan aku kuwi dadi ratu, ning aku ora iso mlaku dhewe. Kudu ana piyai-piyai sing mapan ana ing kiwa tengenku ting tansah bantu karo aku supaya iso mujudake negara ing adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Monggo tak tonton kowe kuwi pantes minangka dadi bebauning Prabu Belgedwelbeh kiwa tengenku. Merga kowe iki wong jujur. Kowe wong sregep, kowe wong petel. Sinuwun. Ora nate minggo dalan apa kang dadi pengedikaning ratu tok estoke. Lho iki, mekaten Diwaji. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Ya. Natepana marang sumpah prasetyaning kewajibanmu minangka dadi pati aja nganti minggo dalan. Lho iki, ngestakaken dawuh. Semono uga Dipati Lasirun kowe ya tetep kudu tetep karo sumpah nalika kowe disumpah minangka dadi adipati. Aja nganti pisan-pisan kowe wani ngenggokke perintahing Nalendra. Merga nek nganti kowe wani ngenggokke perintahing Nalendra ing Loji Tengara Prabu Belgedwelbeh, nek nganti konangan panjenengan ingsun, aku nggunakake peperintahan sama beda dana denda. Tegese ora mbau karo kapine. Nadyan to ki wong liyan kebrayan mongko labot tumraping negara tak paringi ganjaran ingkang sakmurmat. Ning nadyan to kulit daging sanak kadang mitra sutresna sartaning sentana sentanaku yen nganti kleru tumraping negara wani nerajang pernataning negara aja takon dosa. Aku dhewe ingkang bakal matrapi pidana marang Nayaka ing Loji Tengara Adipati Lasirun. Dedemadyaning pasewakan negaring Loji Tengara. Nalika semanten pangandikan pungkasan Sanuta Prabu Belgedwelbeh Hagarya tidemadyaning pasewakan semanten ugi nata Prabu Tongtongsot dadan mobah dadan musik nganti kaya tugu Sinukarta, tugu papan kang manggon Sinukarta rinengga-rengga. Kendel nglenggahi kanyu minangka wardu kanyurup janewan ganten wadu janewan cong nang durung abang adul maning basaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tengemping mriku sebabanamu apa to kang dadi darunane? Ora ana matan rangka rangke gajah medha kawantilan. Kejawi namung utusan saking negaring Astina Begawan Durna tuwin Retna Patih Sengkune ingkang minggah datul ya negaring Loji Tengara karya jingkak kang samya mulat. Lah kok dadi ora kanyono-nyono. Patih wonten dawuh sinuwun. Ana piyayi luhur sing teka ning negara ing Loji Tengara. Monggo bareng aku nyawang iki kok kaya padha sing ning gambar-gambar sok diumbulke cah cilik-cilik kae. Mlayu boten nglintu inggih mekaten sinuwun. Mbok menawa iki kengasmane Begawan Durna. Pendhita kondang kalukengrat, kondang monyor-monyor mugi kadang wa.
Mbok menawi leres pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nuwun sewu Penemban. Sampun kinten kula tumambuh menapa inggih kepara saestu bilih Penemban menika ingkang para Begawan Durna. Ah, gandhek blegujuk swalu gembol. Sumorante hawela. Apa sing mbok ngendikake pancen bener sinuwun? Aku Pendhita Sokalima, Begawan Durna, ya Kumbayana. Pendhita ingkang kondhang kalau kengrat jagat iki persaset kebrebeken marang kumandange asmaning Begawan Durna. Pendhita ingkang kondhang monyor-monyor ki ya aku. Oh, bener kok. Bekti kula punjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya sinuwun. Apa kepara nyata kowe ingkang asma utawa jejuluk Sanata Prabu sinten Dewate? Belgeduel. Belgeduel Beh. Ya Prabu Tongtong Sot. Nyuwun pangapunten leres. Kula namung Nalendra alit, negari kula namung sak yuping payung kok Penemban. Oh, ning ora apa-apa, gandeng wis dadi ratu ya wis wajib disebut Sinuwun Prabu Belgeduel Beh. Ngono ta kuwi? Inggih, kasinggihan mekaten. Ingkang wingking menika kok kula inggih nate sumerep gambaripun menapa leres menika ingkang nami Patih Susuki. Sengguni sinu. Oh, ning Sengguni nuwun pangapunten Rekyono Patih. Iya, sinuwun mancen bener. Aku Patih Ngastina. Ya kuwi Rekyono Patih Sengguni. Weh lah katuran karaharjan rawuhipun Rekyono Patih. Iya slamet tekaku sinuwun. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak nggonku prapta ana ing negara ing Ngloji Tengara. Wonten menapa Penemban? Penemban Durna kok rawuh wonten ing negari kula. Negari menika negari ingkang alit. Negari menika namung negari sak yuping payung menawi katanding kaliyan negari Ngastina menika mboten sakpra sekawanipun malah sakpra wolunipun mboten wonten. Lah kok malah Pendhita Durna nyuwun sewu Penemban Durna rawuh wonten ing negari Ngloji Tengara menika menapa wonten wigatos menapa dipun utus Nalendra Ngastina. Iki ngene ya sinuwun. Prataku ana ing negara Ngloji Tengara kuwi niliki marang negaramu, nitik marang prajamu. Aku kuwi gumun ning atase negara Ngloji Tengara kuwi negara ingkang cilik. Persasat kaya kang tok ngendikake, amung sak prawolu ning negara Ngastina. Nek lak kok jebul akeh sing padha ngandhakake yen negara Ngloji Tengara kuwi papan ingkang gemah ripah loh jinawi, papan ingkang subur, papan ingkang menjila. Nadyan mung sayuping payung negaramu nanging kuncaraning asmaning negara Ngloji Tengara nganti meh wae madani sarta kembari marang kuncaraning negara ing Ngastina. Oh, ngoten. Mula kahanan iki ndadekake gumun penggaling anak Prabu Duryudana tumuli utusan kalawan aku supaya niliki marang kahanan negara Ngloji Tengara. Lah kok jebul bareng aku tekan negaramu, ya iki durung pantes dadi negara. Iki durung pantes dadi negara. Iki nek tumrap negara Ngastina ming wujude kaya dene kelurahan. Ngono. Durung ana gapura, durung ana ringen kurang loro. Durung ana kandang sardula sartane urung ana wantilaning gajah. Tegese durung ana betenge barang iki pancen iki durung mujudake negara. Nanging sabab apa sampeyan Prabu Belgeduel Beh lah kok wis madeg Nalendra ning negara Ngloji Tengara. Mongko janjane iki durung pas dadi wujuding negara. Nuwun sewu Penemban. Napa tiyang dados Nalendra menika kudu ana ringen kurung, kudu ana kandang macan, kudu ana wanti lan gajah, kudu ana alun-alun. Nek tumrap kula niku mengke pancen perencanaan jangka panjang. Sesuk pancen kula niat bakal nandur lingin kulung. Saurarane nek ratu ku ya duwe macan, ingon-ingon duwe gajah. Mesti ya kula bakal ngingu. Tur pancen beteng niki durung didadekke, lagi diukur dening para nayaka-nayaka negara Ngloji Tengara. Niate nggih pancen dibangun. Nek perkara dhuwit niku wis ana. Ya mingkari bangun. Lah kok dadi durung dibangun sampeyan wis rawuh enten mriki mula kula ora apa-apa nek dunekke negara kula niku durung trep minangka dadi wujuding praja. Ning gandeng akeh para kawula sing sami sumuyut kepengin urip teng negara Ngloji Tengara. Mula dening para kawula kula dipun sengkaken kaluhur dados Nalendra wonten negari Ngloji Tengara jejuluk Prabu Belgeduel Beh. Nek maune kula moh
Ning gandeng niku suara rakyat. Mongko swaraning kawula niku sing paling ampuh dhewe niku swaraning kawula. Nek pun nuding kula dadi ratu kula ora iso selak. Mula kula terus lungguh dampar negaring Loji Tengara. Ah, kuwi sing keluputanmu ning kono kuwi sinuwun. Durung ngerti, durung trep lan durung pantes minangka dados dadi Nalendra. Lah kok wis lenggah dampar keprabaning Loji Tengara. Ah, tumrap aku kuwi nyalahi pranataning praja. Najan negaramu sugih, negaramu kuwi negara ingkang subur makmur, kawulamu ora kekurangan sandang pangan. Nanging yen to syarat srana minangka dadi Nalendra durung pantes, kuwi tegese durung pas yen to madheg Nalendra ning Loji Tengara. Mula wektu dina iki anak Prabu Duryudana utusan kelawan panjenengan ingsun. Anak Prabu Duryudana utusan kelawan panjenengan Begawan Durna supaya sowan ning negara Loji Tengara ingkang wigati supaya dawuh kelawan kowe lengser keprabaning Loji Tengara. Lan laladan negara Loji Tengara iki bakal didadekke siji kelawan negara Ngastina. Nuwun sewu. Prabu Belkedhuelbe niku ora kebawah keperintah negara Ngastina. Kula niku madheg dhewe, kula niku merdika. Dadi ora kebawah keperintah negara Ngastina. Lah kok sinuwun Prabu Duryudana dawuh utusan kalih sampeyan supaya kula lengser ke Prabon terus negara Loji Tengara menika didadekke siji karo negara Ngastina niku karepe pripun? Nuwun sewu lho, Mrembahan. Mboten kula ajeng nyentulani rembuge Sinum Prabu Duryudana, mboten kula ajeng wantun kalih Sinum Prabu Duryudana mboten. Ning nuwun sewu, nek carane wong srawung, kula ora tau njiwit Kyai Ngastina. Kula ora tau nabok wong-wong Ngastina. Mula ya Kyai Ngastina aja nabok kali kula, aja njiwit kali kula. Mrika merdika kula ya merdika pun ngoten mawon. Urip sesandingan mat sinamatan daya dinayan. Nek Ngastina kurang apa, mangke kula saguh nyaosi napa sing dibutuhke Nalendra Ngastina. Niku tumrap kula. Ning nek kula kurang ya saora-orane dibantu. Niku jenenge urip pansinamatan bantu binantu supaya tentrem antaraning negara Ngastina lan Loji Tengara urip bebarengan, urip minangka dadi tetangga sing apik, aja nganti diya dineya, aja nganti terus Ratu Ngastina rumangsa gedhe kok malah ngendhak karo Nalendra sing cilik kaya kula. Nek kudune malah dadi pengayoman. Nek malah kudune iso dadi ngayomi kali kula. Ngoten. Nek sampeyan tekan mriki dawuh kali kula kon lengser ke Prabon, nuwun sewu. Nek kula kon lengser. Wong kula ya dadi ratu ora dadi karep kula. Wis tak aturke niku swaraning para kawula. Kabeh do nuding kali kula supaya dadi Nalendra. Upama kula mang dawuhi Belkedhuelbe, kowe mudhuna dampar. Kula mudhun yakin sumpah. Wong dadi ratu niku ora gampang. Kula kudu ngayomi wong sak kawula sak Loji Tengara, nuruti karepe wong sak Loji Tengara. Ngoten. Ning nuwun sewu, nek kula mudhun apa kira-kira patih kula, adipati kula, rakyat kula do trima. Tantrimane kawula kula nek nganti sampeyan mengke kawula kula ora trima karo sampeyan pripun? Niki dadi masalah lho niki. Ora mung digawe kepenak. Nek perkara kula mudhun tak mudhun, ora apa-apa. Ning kira-kira patih sak pengandhap kula nganti tekan masyarakat kula trima ora nek Prabu Belkedhuelbe mudhun saka dampar Loji Tengara. Nek ora trima sampeyan kudu tanggung perkarane, kudu tanggung jawab perkara iki. Ning nek trima mboten napa-napa, kula dadi kaya wingi, kula dadi wong cilik kaya mbiyen nalika kula ajeng dadi ratu ora masalah. Pripun Dik Pate? Lah niku nggih bener kok. Nek sinuwun Prabu Belkedhuelbe dipun dawuhi lengser ya lengser. Niku wis bener wangsulan wis ora iso diunggahi melih. Ning nek nganti kawulane sing ora trima niki mengke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nuwun sewu, Dik Pate, pripun? Nek kula etung-etung perkara tantrimaning kawula sak negara ing Loji Tengara niku mboten dados sabab. Lho kok mboten dados sabab? Akeh kawula sak negara Loji Tengara menika ora sak pro 16 akeh kawula sak negara Ngastina. Mula nek kawula sak Loji Tengara niku mengke padha nesu, prajurite padha ora trima, ditataki. Aja ungalke gigiring para Sata Kurawa, ning diungalke dadaning para prajurit negara Ngastina. Lho nek cara kula ngoten,
niku mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Sing maune rembug apik-apik malah dadi bentak sirah sing ora karu-karuan. Malah ngrekoso lho kula karo sampeyan. Pun to, sampeyan manut kalih kula. Butuhe kula kalih sampeyan kudu ngestokke dawuh anak Prabu Duryudana, Prabu Belgedwelbeh kudu mudhun saka Dampar. Perkara sapa sing boten trima? Oh, diajangi jembar. Diajangi jembar Dipatih. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Ron, kasih Ron. Rasa aneh-aneh Ron. Kowe ngopo kowe? Jagat Dewa Bathara. Jagat pangestu ngoro jagat jembare ora jamak. Ngandel ora. Niku pripun nek pun wonten warok sing ngadeg teng arep sampean mongko bringose dipelintir mempenge ora jamak. Pun pangtandangi dhewe lho. Kula wis ngomongi sampean ora nggugu, wis monggo dirampungke. Ajeng temu ndi, Dik? Golek rokok. Ati kula kok kaya ora penak ora. Loh, iki sapa iki? Iki sapa kok mripate menteleng brengose diplintir? Ditepungke. Abdining Sang Prabu Belgedwelbeh, Adipati Lasirun. Loh, Adipati Lasirun? Yo, dasar kepuru nyoto. Lah kok dadi kowe malang kadal ning ngarepe Begawan Durna. Kowe ora ngerti tata krama, ora ngerti ento Begawan Durna ki pendhitaning Narendra kondhang Binathara. Pendhitaning Sang Prabu Duryudana pujangganing negara Ngastina. Sapa-sapa padha nyembah karo aku, sapa-sapa padha ngaosi pepadaning Begawan Durna. Lah kok dadi kowe malang kadal ning ngarepe Begawan Durna? Kowe ora ngormati karo Begawan Durna, kowe ora ngajeni karo Begawan Durna. Ora sute aku ngajeni kan. Ning negara Ngloji Tengara kuwi wong sing kepengin diajeni ana tetembungan. Nek kepengin diajeni ngajenono. Nek kepengin diajeni ngajenono, nek kepengin dibasani mbasanono. Ning kowe jebul pendhitaning ratu gedhe ning ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh. Bangsat. Ron, sekono to nilai diesel wae kono mah. Kok malang kadang. Karepmu piye? Kajengipun sinuwun, boten kiat ngampah mubal babaling karepsun. Ing atasipun ratu Gusti kula sesembahan kula Sang Prabu Belgedwelbeh ingkang sampun dados sembahanipun para kawula sak negaring Ngloji Tengara. Tekonipun suwun supados mandhap wonten ing Dampar. Sampun dados prasetyanipun Lasirun. Kenging Prabu Belgedwelbeh mandhap saking Dampar nek pun gumlundung sirahe Lasirun. Weh lah, cah kendel tenan iki. Kendel mawon. Padake. Mantan sopir terminal. Kono ora kendel. Loh, lha kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo karo Begawan Durna? Begawan Durna. Apa? Sang Nata Prabu Belgedwelbeh ora bakal mudhun saka Dampar. Daunana Windanana. Sang Nata Prabu Tongtongso tetep dadi sembahaning kawula sak Ngloji Tengara. Sapa sing bakal gawe rusak, sapa sing bakal gawe geger negara Ngloji Tengara. Dudu sapa-sapa sing bakal ngajangi jembar kejaba mung Adipati Lasirun. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna? Apamu sing tak wedeni? Apa dikira aku ora ngerti karo kowe? Kowe pendhita kondhang monyor-monyor mung kondhange tok ning nyatane ora ana. Pendhita genthong umos, pendhita merak kecancang. Kowe tekan kene diutus Prabu Duryudana supaya nglengserake Prabu Belgedwelbeh. Delangap-delangap ucapmu ora duwe tata krama. Apa kaya ngono kuwi pendhitaning ratu? Apa kaya ngono kuwi pantes diajeni? Cetha, saiki nyata kondhang jagat wis padha nekseni yen Ngastina kuwi punjer-punjere wong elek, punjer-punjere wong durhaka, punjer-punjere wong jahat. Ngendi-endi yen klebon wong Ngastina sing maune tentrem dadi kisruh, sing maune rukun dadi padha bentak sirah.
Mergo saka lambene wong Astina. Hus! Lasiron. Bela keparat bocah iki. Lah kok dadi kowe wani ngono-ngono karo aku. Wah, guguk karepe dhewe. Kowe iki ping adipati saka negara cilik. Kekuatanmu sepira? Aku nggawa Kurawa segelas papan. Yen kepengin ngranjap matimu bakal lakon. Aku ora wedi tekaning pati. Aku ora wedi mati. Ora sandadak kowe perintah Kurawa. Aku nek wis entek batrene mati dhewe. Dadi perkara mati ora ana ing tanganing Kurawa, ning tangane sing gawe jagat. Mati uripe Lasirun ora perkara Sata Kurawa, malah saiki dadi jalaran. Nggonku njajal para Sata Kurawa sing jarene kadang nata kaya ngapa tanan. Ora metu njaba, gelandang sundha malih. Ora metu njaba dugangi raimu. Ora cari. Wis ngono dhewe. Bapa Durna medal saking praja ing Glak ngloji Tengara lah kok ketingal suntrut guwayanipun. Pripun penemban? Bapa Durna wonten paridamel menapa? Rama wonten paridamel menapa? Lah. Bapak sing bajingna kepane iki putra putri Mbogati cumajung dawuh. Blipun kabare anggen sampeyan mlebet wonten ing teleking negari Kloji Tengara supados dawuhaken dhateng Prabu Belkedhuel Beh madhap wonten ing saking Dapal Kencana kepane putra putri Mbogati cumajung dawuh Bapak penebat. Dursasana lho wonten paring dawuh. Ngerti ya? Yen ta wektu dina iki Prabu Belkedhuel Beh supaya lengser ke prabon. Nanging kawulane nayaka nayakane ingkang ora ngeparengake Prabu Belkedhuel Beh lengser saka prabon negara ing Kloji Tengara. Lho. Sapa? Sinten sing wantun gondeli dhateng Prabu Belkedhuel Beh? Mesti wae nayaka nayakane. Mula kang sanga kuwi ya Dursasana ora usah wedi kangelan. Dina samengko kowe mangkata. Samapta ing gati sawegaing diri. Yen perlu nyawesake tumbak pedang ligan. Merga iki ura-ura mesti bakal dadi peperangan antaraning negara Ngastina kalawan negara ing Kloji Tengara. Ning kowe ora usah wedi Dursasana, ora usah wedi. Merga negara Kloji Tengara kuwi negara ingkang cilik, persasat amung seprapate negara Ngastina. Wadya balane ya ora akeh kaya negara Ngastina. Mula yen temengko dadi peperangan aja mbok tok sisake kawula negara Kloji Tengara sing belani marang Prabu Belkedhuel Beh disampurnake sisan. Kloji Tengara dadi kukupaning wong-wong Astina merga Kloji Tengara kuwi kondang negara ingkang subur. Iso nyembah marang kararjaning para kawula sak negara Astina. Wah, ladal nggih. Nggih mboten langkung istahaken dawuh lajeng pangkatipun para wadyabala benjang menapa? Pangkatipun para wadyabala benjang menapa? Pangkatipun para wadyabala benjang menapa, Rama? Pangkatipun para wadyabala benjang menapa? Mergi sakniki Kulawa mboten mungsuh Pandhawa, ning mungsuh kawula Kloji Tengara. Niki Kulawa ajeng muncel begini iki. Kulawa ajeng gleleng. Merga Kulawa mesti menang mungsuh wong-wong Kloji Tengara sing pancen mboten ketok kadhegdayane. Mula kang sangka rasa wedi kangelan Dursasana.
Adi-adimu Kurama dikret lampet brungkat kimpul. Negara Ngloji Tengara biyui Bathang Sayuta. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tur sasana. Napa niki Nayaka Ngloji Tengara? Nek sak ngertiku aku durung tau ngerti. Ning ketoke le Malangkada iki kok sajake Nayaka Ngloji Tengara. Sandanganipun kok benten kalian kula kalian paman. Sajake iki mbiyen tilas pemain ketoprak le. Ning gandeng ketoprak wis rada arang-arang. Terus mlebu ning nggon wayang. Takonana sapa? Pangkate apa kok nganggo mekutha kaya ngono piye? Glelenge ora jamak. Sapa? Takon karo aku Nayaka saka Ngloji Tengara. Adipati Blendis Kusuma. Man. Ana apa? Naminipun kok Blendis Kusuma. Wis ta, jenenge sapa-sapa kae anggepen yen to kuwi iki Wadyabala Ngloji Tengara. Ya kuwi sing bakal nggondheli lengsering Prabu Belgeduelbe. Keparat. Kuwi sing nggondheli lengsering Prabu Belgeduelbe. Dasar kepara nyata. Kuwi sapa? Takon karo aku. Nayaka Ngastina kadange sinuwun Prabu Duryudana, aku Kartomarma. Wih ladal. Kartomarma dasar para nyata sing mburi sapa? Pepatih Ngastina le ditepungake wae Patih Sengkuni karo Kartomarma. Ora gelem bali saka laladan negara Ngloji Tengara. Aku ing bakal nyampurnake kelawan kowe. Wah, man suarane ngedapi-dapi. Kaya ngregem jimat kaya wani dilat persiabang mang semingkir man. Kula ajari. Kula sampurnake menungso niki. Ngati-ati lho, ngati-ati. Ketok awake kok ketok le ampuh ki ngati-ati. Nek ora ngati-ati ngrekoso kowe. Iya. Kula terus minggah, Paman. Ora minggat saka arep aku kene marganing patimu panggao tak ayoni. Lena pangendammu kok tak untapke nyawamu. Hi merganing patimu maju Kartomarma.
Sapa iki? Bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Mripate mendelik. Adipati Lasira. Adipati sapa? Lasira. Las sapa? Laskarbit. Lasirun. Arep ngraman ngloci tengara. Mungsuhe aku lakon pecah dadamu sapa? Bambang Swatama, Bambang Gentolet Swatama. Ayo, kowe aku sing tekaning pati pecah dadamu. Yo, tembakno. Wedan. Ayo, ngomong. Leno pangidem mati dening aku. Ayo ngletak yo ngletak. Tak kuat-kuatke. Hop. Waduh. Ketemu saudara. Saudara-saudara dengkulmu jeblok. Siapa ini? Paido. Paido? Yo. Ora cekekesan. Kula ora gulung gederane. Bongkoke gamane bungsa Paido. Kelaku tak setrum dasem. Wah, kowe mung jendil wae gajah aku pangeran Pati kowe menungsa biasa. Kowe kawula cilik menang karo pangeran Pati. Giri lusi jalmotan kena kira pecah jajamu. Wah! Modar. Hop! As. Hop! Ya jiger katut mumbul aku. Asem tenan. Ya. Hop. Oi. Wah. Dialonke. Aku ora tau kena. Hop. Hop.
Ngawut Wadyabala man. Kowe mau mungsuh sapa? Nuwun sewu. Mengsah kula Adipati Blendis Kesuma. Ora aku saiki tak takon karo kowe. Nggih. Kurawa iki arep menang mungsuh sapa ta? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh Panakawan kalah, mungsuh Blendis kalah. Coba ta petungen. Lah kok dadi mung mungsuh Nayaka anyaran sing durung duwe jaya kawijayan kok kalah iki nek cara aku isin mongko kowe iki kadang nata. Kowe iki sedulure Nom anak Prabu Duryudana kok nganti kalah karo kawula ngloji tengara iki apa ora gawe isining pamanmu Plasa Jenar terus sing arep tak ndelke iki sapa coba aku tak takon. Kula sumanggaken, Mak. Ning nyatane ampuh-ampuh tangane atos-atos kabeh. Wong niku lho do macul, Mak. Ngapal tangane. Atos ora jamak-jamak sampeyan nek mboten percaya mang nyoba mriku. Ora mung waton maido. Nyatane ya kalah tenan kok dipaidu. Wong kalah dipaidu niku atine lara lho, Man. Ora mang padake sapa-sapa. Bejah ku lho, Man. Temu sapa kowe? Lasirun. Wong niku ketoke mboten petha, mboten kaya wong. Bringose niku kalih rambute ketel bringose. Mripate menteleng. Ketoke perang kali kula sepisan tak antem tiba, kula wis batin modar wong iki. Ning bareng dheweke gelem ngantem kali kula, wah tangane antepe ra jamak-jamak. Ya kulina ngusungi kayu kaya. Dadi ya wis otot bebayune iki wis dilatih. Nggih, kula sumanggaken kalah. Kawon. Anak Pendhita Durna kok kalah karo wong lumrah. Kajengipun nyatanipun ya kalah kok arep ngapake meneh. Pun dicoba bola-bali nyatane kalah kok. Kula sumanggaken sampeyan niku wisane wing maido. Wong maido niku penak wae. Wing paitan swara. Lemuk. Mungsa sapa, Dur? Wong niku kaya kula. Ning gedhe mlika. Oh, paido. Paido bajigul tenan. Ketoke wong niku biasa man, kula tonyo niku lha apa-apa. Gletak kula candak kula umbulke, kula cenjak kocal. Lah iya aku ya ngerti nek kowe menang nggih. Lah kok balik ketoke kekuatan kula diatil pisan bres. Mripat kula pet. Ora weluh dalan. Candak sirah kula pindhani jil. Bakean kula dicakel dumbulke niku digepyok sak kaya-kayake. Tekan nggon sound control. Utuk ora tugel gapite, Man. Kowe kuwi mungsuh Paida kalah. Kalah, Man. Rika kertune apik terus, Man. Jengkulmu melocot ora. Pamadake terus padake kalah, Man. Saestu kula wis aduh isin, Man. Ditonton piyayi akeh wiyete kula kok dilembung karo wong biasa, wong lumlah-lumlah. Wah, jane ya malu nek pripun meneh wong anane ya kalah tenan. Lah iya. Nggawa gaman. Ya, nggawa gaman. Percuma. Ketoke kulite niku wis tedas gaman. Kulit menungsa kaya kulit kebo. Ha iya. Ya wis kana mundurke, lekosok tenan. Pun kula sumanggaken. Sapa iki sing durung maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Lho, ora-orane kula niku kadang rata. Nek nganti kula ora maju, wirang bebarang. Ha iya. Dulur-dulurmu do kalah nek kowe ora maju rak ya isin. Isin. Kula aturi sepinggah. Mungsuhe sapa, Man? Mungsuhe werna-werna. Arep milih sapa? Tur Nayaka anyar-anyaran durung-durung kadigdayan. Wah piye? Sing dadi nyatane kula aturi sepinggah. Nayaka ngloji. Teng trit teng. Teng ora. Mungsa Citraksi tak tundrep. Tak gawe susu anu
Susung sang bawana balik. Kelakon Rene to. Omong kok neng kono ora. Nah, ngetok ngono rak ketok sing ngomong sapa. Ngewak-ewake. Ha iya. Kartomarma kalah karo Mlendis. Wow. Wo piye nyata kok wo. Kartomarma kalah karo Mlendis. Heeh. Asatama kalah karo Lasirun. Lasirun. Lasirun iku wong ndi? Wong Loji Tengara. Pangkate Adipati. Buajigur. Lha ming jenenge Lasirun kok Adipati gundule atos. Ning nyatane Satama kalah. Satama kalah. Kalah. Dian. Terus Durmagati maju. Durmagati maju mungsuh Paido. Paido niku nggo wadah udu. Paidon kae nek Paido. Paido. Heeh. Wis biar mungsuh sapa? Rarawe rantas maso Malang kula putung. Wong Loji Tengara kok maju bareng. Kula sing bakal nanduki nataki man. Kula jenganga. Ayo tak ajar kowe. Arep ngopo? Arep nganga. Ngamuk neng Ngeloji Tengara. Nek ora tak tuntun ndak kesuwen saiki. Amuk Suramrata Jayamrata. Amuk Suramrata Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Iki Kadhangnata. Iki Kadhangnata. Raden Citraksi. Raden Citraksi. Iya. Kakak kadang nono. Modar kowe ketularan aku kowe. Sesarae dadak bebenake. Wis ben cici wancine kayane mbok modar mbok ben mati guyu sakarepmu kowe. Ayo, aku sing bakal maju cici. Sapa iki? Adipati Lasirun. Adipati Lasirun. Dasar Kewuranyata. Sapa? Raden Citraksi. Kakak Kadhangnata Prabu Dasamuka. Prabu sapa? Anu Prabu Duryudana. Kowe gelem ora Ratu Gustimu Prabu bebel keduel belese mudhun saka dampar gelem ora? Nek ora gelem arep ngopo? Kelakon gawe Karang Kajen. Karang Abang. Karang Abang. Amuk Suramata Jayamrata Bang. Adipati Mlendis Kesuma. Mlendis Kesuma. Kok sesandanganmu kaya ketapruk. Ketoprak. Ora sandadak gagas sandangan. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati. Jelas kowe. Lasirun we kalah karo aku kok ming Mlendis ki kowe ki njaluk anu njaluk mati cocot anu cara piye? Ayo iki mergane mati dening aku.
Gede banget. Sapa kowe? Paido. Apa Paido? Sing ngalake. Durma Gati mau. Dasar para nyata. Iki sapa? Bocah cilik. Cilik neng mentes. Kaya lombok rawit. Lombok rawit. Citraksi. Citraksi. Dasar kepala nyata. Dulurmu kalah kabeh karo aku. Kowe arep njaluk mati cara piye? Hidak modar. Motor diapurmu kowe. Wedok barang maju perang. Sapa kowe? Sapa? Bisu apa ya? Ditakoni ora semaur kok menjep. Kowe arep mbelani Prabu Belkedwelbeh. Mati dening aku. Ora. Dian. Diantem ra apa-apa. Wah. Kowe wong apa demit? Diantem kok ora apa-apa. Nenek pancen digdaya mbalesa. Piye, Jit? Maju perang ora kalah kok malah gelegeken. Nasib baru bagus. Piye? Nasib lagi apik, Man. Lagi apik? Nggih. Lah terus? Kula maju. Lasirun tak ajar. Lasirun tok kalahke, mongko ngalahke Kartomarma. Lah mulane nonton. Ndelok ora mung tengok-tengok. Iya. Sing kedua mblendis. Oh. Tatonya untune ngarep pitil. Mundur. Oh, terus sing ketiga Paido. Paido kula ajar. Wonten Nayaka Nglajitegara ngundang bojone, Man. Sapa? Ketoke Solikin ketoke. Bojone gedhe banget. Mak pendonong. Kula jotos mboten apa-apa. Kula jejak omong ming bareng nesu kula diajar dies. But. Candak. Awak kula bantenge lemah bres. Bebar niku kula terus ditangekke. Terus dituding ngenten iki. Niki. Maksude kula kon nemi. Oh. Aku kowe. La sregep. Langsung kula cucuk mawon. Tuh, kok kaya kimplah-kimplah yo, Man. Iya. Wah, mempeng kula ora jamak-jamak. Nyut. Nganti nyuwara. Edan. Nganti niku. Kula srot sakayang-kayange. Bareng sing siji kimpes. Arep njaluk sing siji ora dikekke. Jarene nggo bocah-bocah. Ante men tendang kula.
Kontal, kontal man. Weh. Isih ora wonge. Tak tesih teng mriko. Purun, ajeng sing sisih ajeng mantekke no, Man. Tesih lho, Man asli. Wah. Sampeyan ora ngerti kok. Mantri, Man. Mang mriko nenek kira-kira ngelak mang mriko. Moh, aku senengane ora. Aku ki wis wong tuwa. Damonge kaya ngono kuwi aku ki suregan basa kaya ngono kuwi aku salah. Muni ra gelem kok menyang. Oh, pate kuku kurang ajar. Men, nganti ora dikekke diajar kok mongso. Ora pati nduga mon, nek ora gelis, nek ora saksek-saksek kalah karo sing enom-enom kuwi rumangsaku ora. Saisen kowe minggat ngregon-ngregoni ora Cit dikekke tenan Cit Pripun man seger ta seger dengkulmu melacak wong tuwa iki nek werna-werna malah ngrekoso uripe. Pripun man? Lah pripun ajeng jiti terus napa kula tembungke? Rasa. Wis kene rene. Kuwi nggon jangkut kuwi isih sithik kene. Sajae saking kepingine. Nganti kelapretan barang dirasake. Ah, gugu pepe dhewe. Wong-wong larji teng ora minggat liban cundha manik lakon tinjung akhirat kabeh parat. Bubeh gejuel beh. Nek sampeyan nggawa pusaka, prajuritku tak kon mundur kabeh, Mbah. Mergo nek nganti prajuritku methuke sampeyan mesti mati kabeh. Pusaka kuwi pusaka sing gawat. Pusaka kuwi pusaka sing ampuh. Kula nek pancen wani ayo tandingana Kyai Cundha Manik. Tandingana pusakaning Begawan Durna. Kuat nadahi Kyai Cundha Manik. Oh, meguru karo kowe 20 taun Prabu Bel gejuel beh. Mbah sampeyan nggunakake Cundha Manik kuwi nek nganti dienggo mateni Prabu Bel Geduel Beh upama aku tekaning pati aku ikhlas merga pati uriping menungsa iki gumantung marang panguwasaning Gusti ning nek upama Gusti ngersake liya Cundha Manik temama ning dadane Bel Geduel Beh mongko aku ora apa-apa apa sampeyan rawirang sing jeneng mandi iki ming pengendikaning sing gawe jagat. Ngono. Sampeyan tak critani ya. Iki kok ora crita goroh, ning iki crita mawa bukti. Nek sampeyan ki pendhita, biyen sampeyan mesti tahu ngerti critane Kanjeng Nabi Musa biyen. Wah, waduh banget lemu crita. Iki menggo ngelingi karo sampeyan. Kanjeng Nabi Musa mbiyen tongkate utawa tekene kae iki jane ming kayu lumrah ning mergo entuk wangsit saka sing gawe urip supaya kon nyabetke ana ing segara abang utawa laut merah jaman semono nganti laute nyigar kuwi mergo saka wis entuk sasmitaning Gusti entuk dawuhing sing gawe urip nek bare kuwi disabetke apa-apa ya ora apa-apa mergo apa sebabe ampuh mergo entuk perintahing sing gawe jagat semono uga sampeyan nggawa Cundha Manik. Sampeyan didhawuhi nek Cundha Manik kuwi ampuh.
Sebdaning sing gawe jagat. Ning nek dina niki manggo mateni Belgeduelbeh, mongko Gusti ora ngeparengake Belgeduelbeh mati saka Cundha Manik. Mandi ngendikane sing gawe jagat, Cundha Manik ora ana dayane apa-apa. Mangtamake kula ya ora bakal ana dayane apa-apa. Pripun? Sing angka loro sampeyan tuna. Lho, tunane ngapa? Cundha Manik niku mung iso dienggo sepisan, niku pusaka ampuh. Mongko ditamakke wong sing kekuatane sak traju sak bobot karo kekuatane Cundha Manik. Lah ming Belgeduelbeh ming tong-tong shot ratu wingi sore negaraku urung dadi Nalendra lagi entas wae kok arep mangtamani niku. Ya nek sak timbang karo kekuwataning Belgeduelbeh, nek ora imbang. Nek ampuh niku padha karo namani karo wong sing ora imbang kekuwatane karo Cundha Manik. Lah, kekuwatane Cundha Manik ilang. Nek kekuwatane Cundha Manik ilang, sampeyan ora duwe pusaka. No. Ngono nek gunake apa-apa iki nganggo iki, ora nganggo okol. Akale dienggo. Men supaya aja rugi. Sampeyan ngamuk teng negara Ngaji Tengara, sampeyan namani sapa-sapa nganggo Cundha Manik, bar niku Cundha Manik dijaluk karo panguwasaning Gusti. Bali ning Kayiwangan. Sampeyan arep ngopo? Hah? Ora duwe kekuatan. Kula ora apa-apa mangtamani. Nggo, mangtamake dadane Prabu Belgeduelbeh. Nek pancen kula mati matur nuwun dene kula dipadoske dalan kasuwargan dening Begawan Durna. Nek ora mati nuwun sewu lho, wolak-walik ing jaman ana pendhita tak gawe bandan luwih-luwih, ana pendhita tak gawe wirang ning negara Ngaji Tengara. Merga wis gawe wirang karo Prabu Belgeduelbeh. Mangtamake ampun meneng mawon. Nggo. Manut kula mati ya gelem, ora ya nuwun sewu kula malas. Sampun ratapan manah kula sinuwun. Dene panjenengan naben ajeng kaliyan pusaka kadewatan Kyai Cundha Manik. Wong urip ning alam padang ki nek ora wedi mati, kuwi uripe bakal semeleh kok teh. Iya. Tenan kuwi aku ora goro. Mula wong urip ning alam padang ki rumangsana nek urip ki ora njaluk, ora nyilih, ora utang. Ming sakderma nglakoni urip sing keparing sapa? Sing gawe jagat. Mula kala mangsane dipundhut karo sing gawe jagat, ikhlas. Mbuh kanthi cara apa wae anut kodrate dhewe-dhewe ikhlas, ora sah nggondheli, ora sah rumangsa wel karo uripe. Iya. Mula aku ketemu karo Cundha Manik mau ya ikhlas. Upama aku ditamani mati ya wis tak mati ora apa-apa. Iya sinuwun. Sedaya menika dados kanca benggala tumrapipun ing abdi kepatihan ya. Lajeng kepareng paduka. Kriwikan wis digawe grojogan, maune gojek wis digawe tenanan. Mula aja nganti aku dianggep ratu cepete. Aja dianggep aku ratu cilik sing iso didak-idak karo ratu sing gedhe-gedhe. Teh, Ngastina mau ning Raman Ngloji Tengara saiki diwalik. Ngloji Tengara sing Raman Ngastina teh. Monggo kula diraken. Koko Prabu Ndarawati. Nuwun wonten timbalan ing adhawuh, Yayi. Sawetawis Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Ewadene rayi para mboten kepareng munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Krana raos kodheng sutaning manahipun ingkang rayi. Iya. Sawetawis radi bingung manahipun ing Raka Ndarawati. Anggen kula matrapaken dhateng kawontenan kula piyambak. Ing atasipun ing Raka sowan dhateng Praja Ngamarta, parandening mangke mboten nampi atur saking paduka Kyai Prabu ing Ngamarta. Inggih krana sampun sawetawis Pandhawa bebasan kuncatan kekiyatan. Wiwit nalika semanten pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Murca saking praja ing Ngamarta cinidra dening satunggiling wanita. Inggih menika pun Dewi Mustaka Weni engga sepriki pustaka Jamus kelima sada.
dereng kepareng kundur wonten Praja Ngamarta. Mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula mbudidaya angupaya parandene gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu lajeng wonten pundi malih anggen kula badhe angulari wonten pundi dununging pustaka Jamus kelima sada Koko Prabu. Miatlangening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surum sara tetan padhang kasoran pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga dereng ngantos paripurna samaimbal wacana kasaro ing mlajar-mlajar nenggih Nalindra Ngastina Prabu Duryudana kadherekaken Begawan Durna tuwin mati Arya Sengkuni karya cingak sangya para Pandhawa. Lenglenging triya mangungkung. Ngastina Maha Prabu Duryudana alon ngandika dhaharining sun Werkudara den kapareng Koko Prabu wonten menapa jeng ngandika mlajar-mlajar ngantos prapting negari Ngamarta Yayi wonten menapa Duryudana kanggo eneng apa? Yayi Prabu, sewu-sewu kalapatanipun ingkang raka tadhah wadana. Krana dinten sak mangke kula daya-daya sowan wonten negari Ngamarta mugi andadosna ing kawuningan. Bilih dinten sak mangke negari Ngastina bedah. Lho. Bedah kados pundi? Lho, mangkene piye? Bedah kados pundi, Yayi? Wonten parang muka saking negari Ngeloji Tengara. Ingkang badhe anglar jajan malah jebul pinanggihipun Sang Prabu Belgedwelbeh Nalindra Loji Tengara menika digdaya kliwat ukur nadan ingkang raka ing Ngastina boten saged nrenggalangi kridanipun Prabu Belgedwelbeh mila dumunten kula nganthi paman plasa jenar supados sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigatosipun supados nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu Ndarawati kula nyuwun senjata pitulung supados Ngastina wangsul wonten panguwasipun Duryudana. Koko Prabu. Tatkala narpa Kresna Tantula sahanyakra ring Sang Resi Mring Sang Resi Jahnawi Suta Werkudara. Nggih. Aja nganti sadi. Wegah asung mambiyantu kelawan kadangmu Yayi Prabu Duryudana. Semono uga Janaka Budhala papakna parang muka ing bedah negara ing Ngastina. Koko Prabu ngestaken dawuh. Ya, ngestake dawuh.
Raina Smubang Wangaruna katinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kong lir wuwu sing pine panca lah rak tenan to Ratu Ngastina iki bebasan kakean gluduk ning kurang udan nyatane bareng tak waneni tenan negara Ngastina ora ana apa-apane nganti Ratu Ngastina mlayu teh mekaten sinuwun ning sajae playune kok ngener negara Ngamarta wae lah iki rada abot sanggane nanging kula kinten Gusti kula ingkang sinuwun boten badhe ajrih kaliyan tiang-tiang Ngamarta rak aku ora bakal wedi karo sapa-sapa mah yen wong-wong Pandhawa nglabuhi karo wong Astina tak katutke dosane teh kula semanggaken sinuwun Ganjing langit kelap-kelapaton ler kincanging risang mawe gandrung iki apa ing ngaran Prabu Bel Kedhuwelbe dasar kepara nyata iki sapa iki takon karo aku panengah Pandhawa Raden Janaka Raden Janaka iya dasar para nyata ora usah dadak kowe wani bedah negara Ngastina wani gawe kapitunaning Koko Prabu Duryudana hayo Janaka sirnakna leganing atiku nuwun sewu Raden jane aku ora ndek perkara karo sampeyan aku ora ndek perkara karo Raden Janaka ning gandeng sampeyan kewan karo Prabu Duryudana mula wis dadi upataning Prabu Tongtongsot sapa sing ewangi Prabu Duryudana tak katutke dosane ning nuwun sewu sadurunge sampeyan perang karo aku luwih dhisik aku tak takon karo sampeyan. Miturut crita, miturut wong ngabarke, sarta rasaning para kawula antaraning Kurawa karo Pandhawa kuwi ora gathuk, ora padha cocok lair lan batine. Ora usah dadak ngundat-undat perkara kuwi perkarane Pandhawa lan Kurawa dudu perkaramu. Lho, aku ora melu-melu perkarane Pandhawa lan Kurawa. Ning aku mengandhake. Lah kok dadi barang saiki sing Prabu Duryudana nyuwun tulung marang para Pandhawa kok ditulungi. Monggo nek diitung-itung Pandhawa le kasangsaya merga saka pokal gawening Prabu Duryudana kuwi wis marambah makaping-kaping. Wis ora iso diitung nganggo wilanganing driji merga saka akehe. Lah kok dadi saiki sing mestine Ngastina kuwi darbaing para Pandhawa dilenggahi dening Prabu Duryudana. Ngastina bedah. Prabu Duryudana njaluk sak biyantuning para Pandhawa kok tok rewangi nuwun sewu. Raden Janaka kuwi entuk apa? Dipunjung apa? Dening Prabu Duryudana. Apa dipunjung brana picis, apa dipunjung mas berlian, apa dijanjeni? Monggo nek nitik janji-janjining Duryudana kuwi ora tau entes. Lah kok mesa isih mbok rewangi sing mesa mbok belani Prabu Duryudana. Apa merga Ngastina ki ana mustika sing pang banget iso gawe ngluluhke ati? Apa negara Ngastina ki merga ana kencana ingkang bisa gawe bawur paningaling sapa wae? Klebu paningaling Raden Janaka. Klebu paningaling Raden Janaka Satra ing Madukara ingkang kondhang pitataning jalma, unusaning titah, mantasaning menungsa. Ning tinemune isih ringkeh batine. Merga isih kepilut marang mutiara sing mapan ana negara Ngastina. Ayo, amok. Satriya gagah Werkudara. Wah, sapa we Prabu Bel Kedhuwelbe? Janaka mlayu.
Wah, pucet rupane. Mbok kapake. Aku ora ngapa-ngapake, Raden. Aku ora ngapa-ngapake Raden Janaka, ya ming tak omongi werna-werna nganti dheweke kewirangan. Wah, mirang-mirangke adiku lanang. Totoe nyawa. Lho, nek sampeyan ajeng wani karo kula monggo mawon. Wah, mudar kowe. Hop, wait. Ayo. Kok mundur pasuryanmu kok rengu iki apa? Koko Prabu. Mboten nginten babar pisan. Bilih kula dipun erang-erang dening Prabu Belgeduelbe. Kula dipun isin-isin dening Prabu Belgeduelbe. Koko Prabu. Kula lingsem. Werkudara piye? Wah, dugang ora apa-apa. Hak tendang ora apa-apa. Mangsa Baranga Kresna wis ladal padha mundur kabeh. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngkara. Iki to sing jeneng Prabu Belgeduelbe. Ya, dasar para nyata iki sapa? Takon karo aku Nalendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Kresna? Iya, dasar para nyata. Ayo, tok balekke ora negara Ngastina. Ora mbok balekke mungsuhe dudu sapa-sapa, ning Nata Ndrawati. Ayo, tak ajangi jembar legane atiku. Wah, kelakon tinjung akhirat nyawamu kowe, Pak. Nimbali kula, Ndara. Nimbali kula, Ndara. Petruk nendi? Tilem. Mumpung Petruk turu, kowe tak kongkon. Nggih. Lah pripun ta? Wis ta, ora usah dadak kowe takon werna-werna tak utus. Nggih. Ana ratu ngamuk jenenge Prabu Belgeduelbe. Petukna, kroyoken wong loro. Nek kula mati, mengko tak uripke. Aku duwe Sekar Wijaya Kusuma. Apa kowe ora percaya marang panjenengan ingsun nek ora tak uripke? Oh nggih pitados. Ya Kang ya. Ya, Kak pisan-pisan ngrasake mati. Lho. Ngrasake mati iki piye? Ya engko ora ya duripke ora urip meneh to. Mungsuhe sinten namine? Prabu Belgeduelbe. Orang ya? Ya. Sapa iki kok wong kok kaya terwelu? Iki sapa ta iki? Takon karo aku Nalendra ing Loji Tengara Prabu Belgeduelbe. Kok kaya ning apa iya ya, Kang? Matno, tak persis ta? Heeh, ya meng irunge dinggoni ali-ali. Ha iya. Nele persis-persis. Aning terus sing glenggeng rujak jeruk mau sapa? Ayo kuwi. Ais. Mbok menawa Prabu Kresna luwih lantip panggraitane timbang awake dhewe. Karemu piye? Ayo, balekke ora negara Ngastina. Ora bakal tak balekke, ora balekke mungsuhe aku, mungsuhe aku. Moh, aku mungsuh kere-kere. Anane aku kok mau ki piye iki?
Aku wegah, ayo ndi para Pandhawa. Weh, Pandhawa iki pepundhenku tok tantang. Aku ora trima. Nek nganti kowe wani nantang pundhen leno panau mati, Drak. Terus, den gulung dening kelurahan Logare Mewah Kelurahan Bagong. Ijal wujuding Prabu Bel Kedhuel Bek. Nenggih Kelurahan Petruk kantong bola ingkang mundi pustaka Jamus Miang Jimat kelima soto. Ngandel ora. Wah! Trembelane iki. Welo. Sembruk dengkulmu. Petro sembruk ora. Waduh nganggo jenggot barang. Ayo wis ben to kok ayo suwe lunga saka omah kok ya. Oh, lho kok sik. Iki nek ora tak aturke Sinuwun Darawati ndak ora rampung-rampung perkarane. Ya wis aku aturno. Gus, Sinuwun Darawati manti ndak mriki, Ndara. Petruk to? Nggih. Aku wis weruh. Ya mung nek ora tak kandhake gareng karo Bagong, kowe ora bakal iso wujud kaya ngono. Lah kok dadi kowe dadi ratu. Jarene wong sing mundi pustaka Jamus Lima Sada niku apa-apa bisa kasembadan. Nalika kula dipun paring kali Ndara Priyambada nalika semanten pusaka Jamus Lima Sada mboten kula kundurke kula gawa lunga. Mulai edan kowe iki. Mula kok pusaka murca pirang-pirang suwene nganti Yai Prabu Puntadewa bingung. Pusaka ndi? Niki napa? Kok mrene? Nggih. Tak simpene Petruk. Nggih. Engko sampean lunga. Ora. Kok anggepe aku wis dadi ratu kok pengen dadi ratu ki ngopo? Truk? Asing gojek karo aku mau sapa? Sing nembang kutut manggung mau? Gaweanku Reng. Wong ngene ndi saiki? Kae apa nang kono? Jeluken gong. Ya. Lemu dadi Petruk wis rampung. Wis, aku matur nuwun kowe wis nyuli karo aku ora ketang sedhela. Inggih ki ora. Wis bali kaya wujud ngiuni, wujud petel. Oh, trembelane. Dadi aku mau tetembangan karo petel ta, Tru? Iya, sorry kok. Wah, aku mau mulane kok tak anggere tak antil kok antose ora jamak-jamak. Bul saka petel to. Ya wis yen to pancen kaya mengkono Petruk. Ora ketamung sedhela wis tau ngrasake dadi Nalindra. Nggih. Lah terus kula niku duwe patih. Lho, patihmu sapa? Kajenge mirak tekan mriki. Kados pundi sinuwun panjenengan kok sampun mudhar kados mekaten wis paripurna. Ora ketamung sedhela aku wis tau ngrasake dadi ratu. Kowe bali kaya wingi uni ya Bayu Kinara ngestakaken dawuh. Bali kaya wingi wujud Anoman. Lajeng Wadyabala ngeloji tengara ingkang kathah sanget. Ha gawe mang ming tukang son do tak dandani. Oh ngaten.
Wis ben nang kowe arep ganti ya luweh ora ya luweh. Rasa do digagas ngestakaken dhewe. Lasirun Paido Mlendis ki ming rombongan sound system. Lah kae mau ya gleleng do tak dandani cara adipati. Do tak kon perang barang. Wah, glelenge ora jamak-jamak ya. Jane sedinane ya ming tunggu diesel. Inggih mangkat lho. Wis ya, bali yo neng Kendali Soto. Anoman kowe bali neng Kendali Soto. Lho nggih sinuwun ngestakaken dawuh. Petro, Nun. Nggonmu gawe derdah kanan negara Ngastina. Sajake Yayi Prabu Duryudana ora nerimakake entawa wis ta mirsani lamun sing dadi ratu bel kedhuwil mau kowe. Nggih. Tantrimaning para Sata Kurawa, bendaramu Werkudara. Oh nggih. Den nyambut damel Ndara. Yo. Setan alas sing dadi ratu jebul Petro ya. Di menungsane tugel-tugele gawe wirang ratu Ngastina. Arsa madangi jagat tuk mungup-mungup paneng sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mekalan gunung pun paripurna Ndara. Wiwit purwa madya lan wusananipun sedaya sampun mungkasi. Wilujeng niring Sambikala, mugi-mugi sak pengker kula sanak kadang mitra kawruh kula ing samlenggah wonten ing Karangasem pinaring ana tentrem ayem niring Sambikala menapa ingkang dipun sedya sageda kasembadan. Semanten ugi kula sak kanca mugi-mugi lestari widodone ring Sambikala dumugi sudung kula piyambak-piyambak. Mugi mbok menawi benjang Gusti ngeparengaken sageta pinanggih malih. Suminten bakul tela cekap semanten crita kula dalu punika menawi wonten lepat kula lan kanca-kanca nyuwun pangapura Ndara.